Etan terus tembus tono nyala. Wis tahun baru dan terus sepi. Wis tuntutane tambah kabeh njaluk anyar. Terus bingung kalau nak penumpang ini terus piye iki. Mas. Nanti Mas. Artinya Serambang, Pak. Serambang. Terus. Iya. Piro, Pak? Satu, satu kono. Satu ya, piro? Adol, Mas. Ya paling enggak ya 50 atau piro kono lah. 50. Ya itu 5 ngono lho, Mas. Waduh, Mbah, iki zamannya kan zaman ngerti dhewe lah ekonomiane. Ya saya tarik timbangannya sepi. Ayo, lanjut. Waduh, Mas. Duh, iku ana telon lho sing nanti iki. Waduh, lah terus piye, Mbah? Sampeyan ngerti apa ora iku jalane iku? Aku iki rada lali, Mas. Suwe gak tau liwat kene iki. Waduh. Ya sing kok tak takon kono kono nopo iki? Kok ana wong lho, kok tak takon kono. Iya. Ya wis. Iya, Mbah. Sik, sam. Mas. Tenang arah nang Serambang, Mas. Arah Serambang. Iya. Mriki. Ya ya. Coba dicek. Ini kan ngetan. No. Ngalor. Iki soko niki mriki nang Argo Dumilah. Terus arah ngetan. Yo. Jogorogo. Terus iki wong ngetan mentok Sleko. Nah, mengke kidul Sleko iki ana tulisane Serambang. Oh, ya. Yeah. Serambang. Pun. Ya. Ya wis matur suwun, Mas. Yo nggih, monggo. Ade. Ribon ku rek, ya apa iki, Bang? Duh. Ya, Mas. Duh, jadi kok ngene iki, Den. Piye iki malah carane iki iso gak karu-karuan. Duh. Duh, engko bah wes. Jangan lupa subscribe, like, comment and share untuk menjadikan channel Kakek TV lebih berkembang.